bro. Piye. Kene lho, mobil biasane lho. Untuk penggawean to, rene sing engko tak warai. Melu aku yo kena. Yo, aneh ngene ya. Assalamualaikum. Yo. Siapa lo, Mas? Elah, kancaku lho. Ngapa? Untuk penggawean jane. Apa ae? Bene, batu nilai naik. Oh iya. Supir rene kok bocah gelem yo. Ben, batu nilai naik. Ya wes kok. Wah. Piye, Ben? Lah ya kaya iki kok ngene lho. Tes ora ketara. Iki lho. Kono lah. Mas, Piye? iki kontene sampean. Ya iki bocah. Piye, guys? Siap tuh. Tadi masuk sergo itu. Ses piye lho? Berpanggah ae dina awal. Lah kuwi sandingmu sapa, Bu? Iki bojoku nomor 1. Hah? Iki bojoku nomor 2. Poh, masuk. Mbok duduhi resep to ini ya. Alah, sampe gampang ditibarai bojoku iki. Apa? Mas, Dalam. sama main dia. Gambar. Aduh. Sampean ning mas tak baturi Lena ngono lho. Oh, siap. Yo kerjane bengi. Bengi. Heeh. Jam pira to, Mbak? Yo ora ngerti, pokoke sampe tak tutup yo, Mas yo. Wis to. Pokok anteni yo. Iso kaya aku iki. Bu, Piye? yo sana ya. Nyapa susu? Syahir ya. Yo, yo wis Besok. Ah, bener dia aku. Siap, langsung aja besok. Ya wes, mulai ya. Oh iya, Ya, Bro. Oh iya. Mas, Piye? yang ini lho. Terus dia Yo, bulat. Itu tak perlu kayak itu. Lah piye lu Mas sampean kok tinggal iki? Lah itu. Anjir. Oh iya, bu mang piye ya? Telepon nih. Wah, berapa? Halo. Piye to? Halo, Bu. Engko lak yo sido? Sido. Oh, ha. Lah, posisine nggone ngendi? Yo engko awakmu langsung neng kae Marga Puro kae langsung neng pinggir dalan kae kursine tak siapin. Langsung kono ae. Oke to? Wis paham to? Penting bayaran melu. Oh iya, paham. Oke, siap. Oke. Ya wes, ha. Yoi. Oh iya. Siapa do tas telepon gimana, Mas? Anak Prapton. Iya, Bob. Bingung penggayaan aja deh. Biar nih, biar dijajal dengan kena kene yang bingung penggayaan no. Deh pangan ngengkel lah iyo. Dijajal loh. Sampean kayak mandi aku tak nyapi ya. Oh, ya sama. Guys. Weh, kau nek bocah. Laku, ayu men deh. Udan. Dek, dalan nang ndi? Ning ngarep kono lho, Pak. Apa ndi lho? Eleh, nemoni pelanggan kuwi lho. Tak barengi apa piye? Ya, kena, ora apa-apa. Sik. Sik piye to, Pak? Loh, kowe kaya Prapto kae. Ya tuh yo Prapto. Lho. Bayar ning ndi? Ngarep kono. Weh. Kok malah koyo ngene to? Bah. Di sampean roh dhewe to, Nek. Aku bareng lek, no. Bareng yo. Sik to. Terono. Kowe ada pacarmu ada malah koyo ngene to. Lah baik jabange dong. Wes masuk weh. Aku terno ngarep kono, Pak RT. Weh, au. Lah iki kok lek konangan bojoku susah no aku. Enggak usah. Cuk. Bentar. Yo lek ngono tak barengi. Nggih. Sik. Yo, Pun, wis apa, Rong? sampun. Kowe gudilan sing rasa. Hop teh, hop. Hop. Ini apa kau kena gini? Nang kene ae. Ini apa kena gini? Lah, aku
aku kon ngeten kene pelanggan kene. Oh, ya wis aku lagi wis lagi sing gitane wedhus kok. Nggih, Mas Suwun. Iya, ya. Wah, ya terus kebo aku ngene iki. Diingi lek muni kenalin Lena. Malah kon neng kene iki piye lho iki? Kayak pelanggan petugas teko. Aku kene lah skandal. Selalu kemasukan. Saya tak nelpon ICM. Halo. Iya aku mek teko iki. Oh, ya wis tak rono aku. Kayak apa uduk kelanang apa wedok kayak bene lah pas hutan ini gitu apa anget-anget sikat aja wis ini lagi ini putih Iya Mas, ini teh soe Mas. oh hutan nih Lah iya awane iki adem ngene. oh Suwi meno Mas, sampean peh awane adem selan. hutan nih nggak rai mau Lah iya. Yo lek nondang, kono yo. ending kok Sto ayo. wis paling Yo. anak Mas, kono yo. oh wis langsung hujan ya hutan lagi Yuk. oh ini wis ini Kombure ya Mas. oh wis ora apa-apa kombri kita wis Heeh, Dan. sak wadem iki Dan. Yo. Wis tak bukaan sik ya. Wis pas iki. Dan, Wis. Mas. Pol. Iki wis get wis pol iki kan. Pol. Iki wis pol San. Dan. Ndang wis get iki wis pol iki pol. Cepet Jan toh. pol enak peh nggonanmu suwi sik pol. Heeh, Mas. Pol enak. Wis pol iki. Enak Saya pol. tahu urung pas sih lho, sampean lho. Sandale iki lho, Mas. Sandale. Heeh. Peh, sampean iki yo lek no. Ya nek wis gak tamu le. Lah udan. Yo. Peto. Sik to kunci nyuwun bareng. Wes. Kucaan, lek kucaan di. Wes. Oh, no. Ada bener kene ya? Wis yo, Mas. Matur suwun. Ah, Wis bodo-bodo benake. aku. Sandale. Ah, Wis kapan ya? Heeh, wis. Tak Sampean tulis doblas. aku. Lah udan ngene Tak. terus kemblok. Kayak gini sih, oh. Ah, Langsung tak ya. tulis ya pada-pada. Tak tulis ya Ran ya. Ya. Dan ora nek muni padha. Oh, kon keluar. Loh, nyapa weh? Aku mampu sih, Bo. Loh, yang penting kan gue oleh duit. Peh, loro kulku, Bo. Loh, penting oleh duit toh. Yo, oh jane. Lah iya, masuk pra. Masuk. Bareng aku lah no. Terno. Yo yo. Boleh. Yo. Peh, loro kulku. Ah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, arete. Kene. Iya, piye? Oh, ngomong kok. Ayo, Nyapo, piye? aku dengan cetukan Praptono. Jarene iki kok kabare kok kayak penggawean kok pacakane malah kaya ngono kae piye? Lah piye wong nyari ya penggawean nenek kuwi ya. Usum ngene apa neh lho. Tapi yo ngene lho, Apa? awakmu iki, Bo. Piye? Yo mesakno. Aku pinginane prihatin aku nyawang keadaane kok malah kaya ngono kuwi. Kaya ngono piye lho? Tanun. Penggawean pra mending lho. Tanun. Lah kuwi bocah. Monggo, Piye? Pak RT, Gini ya. sikilku loro. Sikilku loro. Cuk, kowe ngapa sih aku, Bo? Ngapa sih piye lho? Oleh duit pura? Yo oleh. Lah iya. Aku nggo ndi iki, Sian? Kene. Di gua kene. Genah no sik to. Weh, Genah. iki anu Pak RT. Piye? Seneng ono kebo. Nyapa aku? Mosok kowe penggawean kok ngono. Lah piye to, Bo? Weh. Sajane. Solusine mbok dirembuk, misalkan butuh penggawean ki ya aja ngekai penggawean kancane terus kaya ngono kuwi. Lah piye lho? Enek kuwi usum ngene. Lah awakmu ya ora konsultasi karo aku. Nek nggenku aku ya butuh
Apa ke tukang makan uler karo jangkrik kae. Masa aku yo butuh iki lano. Lah ngono awakmu ora gelem ngomong. Ya sesuk apa sampean lekas ora apa-apa kono. Nang Pak RT. Wah, luwur iki terno dokter aku. Ngomong awakmu ngene. Ya awakmu sing tanggung jawab ya kudune kebo. Oh, Bu. Piye, Bu? Sembarang yo no. Lah duitmu asal dek ngene Dik. Yo. Lah dingi Iya kono. Saiki tanggung jawabmu piye, Bu? Wes tak pasrahke awakmu, kae terno. Aku mau lekas omong-omong karo awakmu malah iki prapta teko. Ya wis gek dang diterne. Yo no. Yo. aku tak nyuruh pamit saya Pak RT ya. Oh, tapi lakumu benakno, wis sikilmu sing lara apa balmu sing lara? Oh iya, Pak. Iya. Sik, nenono sik tak njikok dompet. Ya wis nek tak nyuwun pamit sik lho ya. Oh iya iya iya.